amal-amal kesainan, keawonan yang pernah kita perbuat semasa hidup di dunia, itu besok akan kembali kepada kita. Amal sae ya diganjar sae, amal awon diganjar awon balesane. Mater nuwun. Langsung kula unjuk niki. Kula ombe ding diunjuk-unjuk. Kula ombe. Alah gur putihane kok, Pak. Ngirit gula. Tekan putih nih wow. Oh lali toh. Amal sae dibales sae, amal awon dibales awon. Kita berbuat baik, baik itu kathah napa sekedhik, pasti akan ada balasannya. Ngen Quran surat napa nika? Famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, famay ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa berbuat kebaikan walaupun hanya sebesar zarrah, satu biji sawi umpaminipun, tetap Allah akan balas. Kosok wangsulipun kula panjenengan tumindak awon Allah senajan gursak biji sawi kecil sekalipun, pasti Allah juga akan dimintai pertanggungan jawabanipun. Lah sedanten niku wau sepertiga untuk dirinya sendiri, boten sanes amal-amal kula panjenengan sami. Pramila monggo mumpung gesang wonten ngalam donya, umur ya wis sawetara, nggih ta Bu? Ibu-ibu nipun usia pinten Bu? Jenengan pinten Bu? 47. Wah, sak kakak kula. Jenengan pinten Bu? 50 setengah abad. Ora krasa lho, pun urip wis setengah abad. Nggih to. Kita mboten kraos namanya kematian, asring dipun umpamaken kados wit klapa. Riyen kok aturke ten ngisik nika, nggih Mas Untung. Wit klapa niku ana sing tesih manggar jatuh ke bawah, nggih to. Ana sing bluluk jatuh ke bawah, ana sing tesih nyamplung jatuh ke bawah, ana sing degan jatuh ke bawah, ana yang wis garing kelinting